Ayo setrek cepet. Ayo wes. Ayo, sudah nyerah. Warahmatullahi wabarakatuh. Mancing mana iki? Ambek Mister Wawan. Suwi enggak video, Mas, Bro. Kangen kepingin mancing. Spot iki sik rahasia. Mbono setrek mbora sing kok nek ya. Noto sik wis. Noto-noto. Umpane orang is setrek ora kerekam gas. Oh my god. Baterai lobet. Kira nyantol, tiba nyantol di wah. Walah. Ini boleh naik kah? Halo, iki Pak lho. Iki Pak lho. Iki Pak lho. Iki Pak lho. Butuh ban lo kontak iki Pak. Ngenteni watu lah bolaku. Tak umpani karang-karang bos, oleh ambek karang-karang tiba eh. Oh, muncul nih. Aduh. Setrek bos. Setrek bos. Setrek bos. Kena bos. Yuk, ono videonya ora? Wah, no. Setrek. Wis golek neh. Pogot. Pogot ngene iki. Golek ngene. Aduh. Golek ngene. Ada, kan? Setrek. Ayo setrek cepet. Ayo wes. Ayo, sudah nyerah. Ada. Dot. Aduh. Pedot maneh, Dulur. Enak toh? Karso nganter luwe, kaliren. Iwak era luwe-luwe. Robok. Asli.